Uripmu sing dadekake abot niku napa? Sing dadekake urip iki krasa abot. Sakjane urip iki gampang. Nanging sing ndadekake urip kadang-kadang krasa abot iki sebabe awake dhewe iki kadang-kadang terlalu sibuk ngumuni karo nikmating wong liya. Wong liya iso tuku helikopter awake dhewe, tanggoku iso tuku helikopter. Aku yo pengen. Nek ngono tok ora apa-apa kuwi dadi motivasi. Nanging kadang-kadang njero timbul rasa iri. Wae tanggoku iso tuku helikopter gek-gek ngimu tuyul. Lah kuwi. Lah saking sibuke ngurusi ngagumi karo nikmating wong liya nganti lali nyukuri marang nikmate dhewe. Awake dhewe diparingi iso mangan, diparingi iso ngiyup, diparingi rezeki, apa meneh diparing nikmat sing paling gedhe sing jenenge nikmat kesehatan. Mula aja nganti lali mergo nggumuni nikmating wong liya nganti lali nyukuri marang nikmate dhewe ngono.